Asik-asik. Awakku lembu mas duwe bojo loro. Waduh, peningkatan. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuan dia, sing tuan jero akeh ditinggal. Asik. Sirahmu metrai saturu andom tresno mas uga andom waktu mikir butuhe mikir blanjane njur saiki bingung atine. Penake Sing sedina kanggo sapa? Kok sapa? Sing sedina kanggo wong liya. Joget Mbak Ria. Sirahmu metera bisa turu andong tresno mas uga andong waktu mikir ayo Bu. ayo mikir belanjane tambah kesel njok saiki bingung atine telung